tega nganak. Ora kelingan nganak, ora kelingan biyung. Priyan kuwe gumuni pengin. Ya kangen nang kuwe wis pirang taun ora bali-bali wong anak li kangen maring mamake. Cerewane arti titi anak yatim. Yang ditinggal mamake kat cilik. Kata si bayi mamake orang ngerti nang endi. Terus ini nyung ada dua papa. Enggak nyung kerok makan ngaji di lok-lok kena. Mamake putih, rambutnya pendek. Terus sedeng awake dure senyong. Nah ini sih nyung orang ngerti kelalen. Nah 5 tahunan lebih. Udah dulu ngaring Jakarta. Mana anaknya terus mati ngana yung nyotak ngode gue paling-paling baik kayak merangkang bok dewa aku selalu nggak ngabur lah paling-paling pira bang baik kayak garap merangkang garap nyugun cilik banget nggak sambung kayak banyu wedang tang bening atau ngirimi atau bali pirang tahun bae gue. Aku mulanya bingung. Tak titip pernah nang kenek. Nang pernah uban nang kenek. Nyong harus menjaya sekolah. Mangan berkasa. Titi nang kenek awal mulanya anu secah bingung pengen sekolah. Sekitar itu utawane 8 tahun. Pertama yang nak kepengin sekolah ya apa nang kene bae ngger ora nang kene ya bodoh paling kok nyontak kae niliki jemput suwe-suwe gelem pas pertama terpaksa terus anu urung betah nang kene li jadine terpaksa umae wis teranggep umae dewek wis tambah betah nang kene Titi bocah nangis mari ngeneh dewek terus ane ya kowe kepriwen bocah menang nangis tak tareni kowe keprian apa gara sekolah apa ora apa karena kene baik terus ane lanjut nang kene baik terus lah terus nyong mau maring ninine iki bocah Titi nang kene kepriwen apa lih apa ora ya ora apa-apa wong kon nang kene kit disit malah anu urung gelem wis gelem ya ora apa-apa nang kene terus seprene katesuk tangis sholat subuh terus bersih-bersih rumah ya contohnya nyapu ngepel ngumbai nyelepi kadang-kadang masak ngomong adine terus sekolah ngger ora libur sekolah. Balik sekolah terus ngaji ya wis betah nang kene kan dadine seneng lah ya wis dianggap umay dewek baru kayak jura waras, jura belepa. Tetep mengandung dia tetep nangisnya nangisin nyong. Epoca. Kayak sanikin jalan ku anukai lah, ustaika kayongnya. Orang tahu takon. Ya takon-takon orang tahu balik orang ya ku nangis cok. Ya harapannya nyong, maring titi ya semoga aneh, sikikan sekolah. Mene bisa nganti kerja, bisa mene kepenak lah, wong susah ya mene kepenak sekolah sing pinter. Ya harapannya sih ya semoga sehat selalu, ya bisa tercapai cita-cita nih. Yang wis gawe video kie, wis menerikan sadar, anaknya wis gede, wis di rumah ti wong, pengen ngomong yang sayang mamake. Terus pengen ngomong nyong kangen mamake. Nyong sedih gue mamake ora tau balik. Terus orang anggap nyong anak maning.